Sinukma Sinukma ya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbana sumusup ing rasa jati om om datan kawuso manjing wonten gumpit sanggar sangarup tenogan toko sampun niku semanten para putra Pandhawa ingkang samapta ing gati sawiga inggih. Sesumbar lindu bumi lindu bumi kunceng kumalu dukundur ketuk lumimak penyukang kumambang dusang Wisnu Batoro orang terima kirasani ngatiku kok bapakmu kuwi wajib sembah-sembah kakene Semar iki wajib diausi disungkemi lah kok Begawan Durna Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane nangis kaya ngono kae kok kowe ora mbelani kula niku nek wani wis mbelani mau-mau ning Gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima ayo metu Jawa Kuro sagung ngeranjap anak-anak Semar ya truk truk mungkin muni ya kok angel tuh kok iya iya aku di dosa ya tak sanggane iya iya rasa khawatir tuh iya iya mulu nanti saiki yang Durna sakurawane ora gelem bali nekuk penjalin ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa aku sing ora trima sip ning ampun sampean sing maju lho kula ya tak ngetok ke jati diri kula sebagai anak Semar tegese piye kula tak sik metok ke Kurawa neng sampean ngetut ke kula lho mungkin nek Kurawa wis tantang tantangan kali kula sampean sing perang ge lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae sampean sing jotosan kula sing perang men kita nek bago niku dipersani masyarakat karang kadempel iki do mboten welada kowe bagonge danan belani bapakne wani ro Kurawa men junjung derajat kula oh iya iya walah re kere mengar kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa ora usah cerewet kowe iki trikku oh iya monggo budal ini sampean cedak kula lho iya iya aku cedak karo ndoro karo kaca ngambah Dirgantara iya bagong ke miling-miling saka Dirgantara nek kira-kira mengke ndoro entas di krubut kula wa sampean niup saka Dirgantara nyamber ya wanengan iya wis tak kidhawuh bagong ah ngono wae dan kaya komandan tenan iki Antarjo nanti ki Antarjo lho kok sok ndur basa kok Antarjo nanti ndoro Antarjo piye Bagong? Sampeyan nopo di? Aku nang jeron bumi. Nggih, anu mangtrung didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak totok mboten mboten, Ding. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo, ora usah kuwatir. Yo, Gong, yo, kowe mlayu kono. Aku nang mburimu siap wis ah arep gleleng iki aku terus. Yo, wis kono mangkat to. Oh,
kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Mergo kula wedi kalih Bagong, kalih Petro, kalih Garing. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocahe ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti bakal ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ning kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikane pun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tu medhake kan kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deguyon dadi tangisan. Sepira kekuatane anak-anake Semar niku Gareng Petro karo Bagong. Mboten wonten alame lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sak niki Kurama ketape. Kula dhewe sing ajeng ngetukke karo Petro karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung temanten ora gelem sarta mbetengi Semar gone nuduhake tempu di dununge kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Rembandul. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawi ogelari rawang wang ong kala iki menungsa nih sing wani nantang karo Begawan Durna ora ngilo karo kitoke ora mawas karo kahanane dhewe ing ngatasé mung ketibal 27 kowe iki mung batur kowe iki mung kere kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan lha kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong rasa cewek mbah nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati wah dalah ora wawo ayo kene nek pancen kowe gawe geger karo orang kajempel endi kepara Sata Kurawa ora bakal mundur jangkah lho kowe wani karo Kurawa lho wis wani mententeng ini kok dikira ora wani anggape piye ora nyepelekke kowe kuwi mburimu kuwi Kartosego kuwi lho bura-buraban suaramu Kartomarmo ya ini Kartomarmo karena bilangnya ada Begawan Durna Dursasana Surtayu Kartipya Durgempa Durmogati kan maju ngambil orang bakal tak tinggal loncat lumo digawe becek gue jelek nyawang gelarin jakat eseming rembulan kepingin pengen tekaning mati gue Bagong mati ini dengan standing gusti mati ini Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani mbah kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi ki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi ki menang karo Kurawa. Kabul dungane Kurawa tak ajar kabeh
Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe. Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki ana sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersane sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa to sebabe tongkate jeneng Nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mblah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe kowe urip. Ning ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka lima sing jeneng Cunda Manik. Nek Gusti ngeparengake Cunda Manik mungsu Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungso sing gawe sekti. Barang kuwi kudu ning sing gawe urip. Ha, bingung kowe. Ora nyandak kowe SD-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong ngono. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nene bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantangane Kartamarma pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya, iya, iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartamarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho. Kowe ngurung jago wiring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora boso anu mriko-mriko. Tahu nek ki nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok orang. Oke, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus Simbah Durna sing ngagara-gari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagara-gari nganggo pusaka nganti kakene Semar jlungkup saka dampar saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngene iki pakartine wong tuwa wajib diajeni. Loh, sapa kowe? Loh, ora ana wong apa-apa. Semar ki ora apa-apa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok gara-gara nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tuwin dak kaya ngono kowe. Tutuk modar kowe. Adeng dan yakin kula ora ngapusi. Gusik-gusik. Ki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Hooh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki Brahmana. Muni wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya, kowe mau ora to? Durna nggawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagara-gari nganti tiba saka anu kursi mau ya, truk. Anu. Truk. Truk. Ora ngamuni, ha. Hooh, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe keparat Kurawa ora minggir ojo klaudha aku sing bakal nglegandang para soto Kurawa iki mergane patimu ha dadi wisan ya ayo minggir ayo ayo minggir ayo minggir
Cul dadamu ya Antasena. Surtayu Gatut Kaca iki kowe melu ngewangi Semar Badranaya aban menika kewajiban kula ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku monggo kula ladosi Siwat mati. Kantong bolong Doro Durma Gati dacal kepala nyoto harap ngopo lo gelut maco ala bal-balan yo mungso sampian kulo untuk cino nanti Doro untuk cino kesel Gatut Kaca Doro Gatut Kaca mabur liriane turai mengaku lah sida kora sida piye wis arep perang kora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin cumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane ngono tataran yo ngono tataran manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampean ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glitak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilah Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Dal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal nek modal ora kecekel ki rasah ngarman modal iki sing mati ora kok modal golek modal ki olah genep ping 3 gentenan lho anggo gentenan to ha iya nek ora tenan kowe bati ora oke yo dadi oke. Wingi bar tak ngantem kambil kowe iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degane. Ora entuk deg-degan kok kalah ya wis ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, lha apa? Kurang pindho. Woi.
Iya. Pindo. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora pop ndi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Ya. Pisan. Yuk. Ping pindho wae to. Oh ya. Ping telu iki petet-petet-petet ngono. Ya pindho ya pindhonya. Ot. Ala bopo. Ayo kene, Cik, lodo buyel. Yo ngene iki sesasek ndak lanteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ulah pas. Wis ubah kabeh tak jawang. Wo lho kok cengele diantem. Lucut e. Loh. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iso isih cong ngantem kok. Iya, iya kene yo. Oh. Lah popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gede banget ora modar. Wes ora. Cawok glelenge ora jamak-jamak. Le. Dur. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Eh, matane. Lek lek dengkulmu kowe. Acem petruk wis minggat. Ayo mundur, ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo pulia man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mboko siji, nek mboko siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali para wae. Nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten iki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Etre. Etre tangane iki ora sah ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supet ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa.
Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal sing krasa mawon perih mboten apa-apa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku truk. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Belum. Pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku eh mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Lah ngene cah bagus. Aduh. Aduh Petro. Ayo ayo ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nendi, Li? Sekolah teng pundi cah bagus. Sekolah kelas pira li pun gek. Pun. Aduh. Aduh, kalian tuh kagungan nih. Kagung setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry ya, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura ta sae dan kok lorone kaya ngene kok. Tengah aku sih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Peter. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Dur nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok mudar nek kula wani. Karo Antasena iki ra wani. Oh, terus terang kula bakale mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange to. Kula niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedeni dhewe niku Antasena. Jelas. Mboten dedeng aling-aling dedeng kula ra wani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatut kaca. Loro niku kula ra wani. Siji Antasena loro Gatut Kaca niku. Nom-noman sing kegirisi. Mula-mula ora wani. Lah liyane Antasena liyane Gatut Kaca maju idak-idake. Antar Jawa niku nggih telu niku kula ora wani. Caedan. Antasena Gatut Kaca Antar Jawa ora wani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling benak nih ya padha wae lah. Karena Petro diajar Bagong diajar Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune apa arane tibane nek ndi nggih mboten ketang kalon-alon nggih nggih sapa ketok mungsuhe Dursasana. Oh,
anak-anak pendro do nendi lho. Ngaso lho. Niki sing maju ale Petro, ale Bagong, ale Garing. Mugo dadi kira anak-anak Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora nang astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe, Mang Cobi ale Petro. Aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Ape? Mosok perang kok nganggo kaya irama ya? Canda. Banteng-teng. Jotos-tos. Ciwet banteng jotos pingkal. Tang-tang-tang. Entak untuk ndak. Aku nek ana melu joget ya terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana alah dene lit gagah mundur ah ra nganggo trik kowe Gus opo mriki Den opo Dursasana maju Petro kalah terus aku kon maju aku kesel iku. Ancen mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso mlaku Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene wae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso ngleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius? Serius. Serius, serius. Tenane, tenan. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Ya ya, ya ya. Enggak salah tekan ngene, metu nganti butuh cangkem. Ora sedeng. Kok kene, kene iki ciut ning ngombo iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Nang, kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Mun iso aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Gue kayak maju neng pabratan metuk itu Dursasana ya gong nah wis ngono gue dadi wong menangan bisa aku tak mlebu ning awakmu mbah selamat modar lu ngamper tambegan wis kesuwen ya wis kayak ngamper tambegan kan samar pamoring sukmo sinukmoyo Sinumaya winaya ing asepi. Oh. Gong. Mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Wah lah. Edan kok ora mbrenjel. Ya iya. Gus, apa?
orang mangani ati lho orang itu nanjur mangani rempelo barang mudar aku orang doyan rempelo mau hijau mambu yang penyakitan nih wis men wis maju amo suramrat kajamrat impen kula nek jek apa-apa ora apa-apa wis to sirahmu ulungno nek diantem ora krasa ha mati kowe dur sasan. Ngopo to Bagong tiang slupi untuk seno gelengnya raja macam. Bukulo tiang slupi. Slupi. Lu kue Mary Bobby. Mary. Ben ketok sing temandang niku anak e Semar kabeh putra putra ora ketok. Ngono lu karek pulo. Yo ngambet ambegan. G. Ing. Tang Samar pamoring sukmo sinuk moyo. Inayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Hong. Ampun den wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae, ambles apa bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Napa garing? Mbok kula dibantu den. Dibantu apa? Ang Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. Es. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek dikongkon apa-apa aku mah. Yo, ngapa tambahan ki? Aduh. Kepentut Endara. Ora apa-apa, ning go aja. Ki. Wis, Nun? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki ming kowe tok, Truk, Truk. Sing iso pamer ki ming kowe tok wer wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane? Sikile gedruk lemah ping telu. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile kelincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Di arora kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, oh, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar basa. Ayo, amuk sira menot Jan. Kepanjingan apa iki? Ayo, Matno Sastra Cendra Maji Jaya Kawijen. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar karo ora loro babar blas melo wadake. Jan. Ayo marso, piye? Marso. Kon males aku? Males oh. Tak males pisan aku rasa sah. Dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, are males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong ki kanggonan ngelmu. Seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendrep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kok ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Kila delan.
Dimat ke? Lho, kita ndak setok. Lho. Piye ndak se dindelepke ora? He? Ndak se dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dindelepke sise wae ajana. Ngapa etrok kok nang kene? Kene. Apa rumah sama aku rasa ambles bumi? Wedan. Aku kowe barang iso ambles bumi. Acah gleleng kok. Oh, kowe iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah, wite napa kowe tok sing dibantu ora. Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning dirgantara. Wah, ngoyak dursasana ya. Tokele prigel Dursasana diajar. Wih. Hei, kok apik ngono kae? Metu kok neng dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Tumansak. Awe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndara-ndara iki raseng karo wong pamer. Ya, Tru. Iso ora sasa dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jare ndara-ndara iki nek ambles bener aja mlumah. Kuwi nandake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati. Mengkurep. Oh, masa. Heeh. Nggih. Iya. Nek ndi, Truk? Ngegipke irung. Irunge coklek, Gom. Modal apa kawan ora minggat cundha. Panalingan loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan ngong linenggak jangkanira kapisanan ngong ayo aja sumber kowe Antasena. Apa mbok kira Begawan Durung mung tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa ora? Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durung. Wis tak niati lahir batinku. Yen semana ora gelem nduduhke menyang ati dununge dumawaing kanugrahan. Oh, aku mesti mentolo karo Semar Badranaya. Ayo kowe semingkir. Yen ora kepengin dadi Banten, ora kepengin tekan ning pati, kowe semingkir Antasena. Sik, Mbah.
aku percaya simbah nek wis ngasta cunduk do manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan duk nalika nampa cunduk manik kuwi rak dibeling karo dewa to. Cunduk manik kuwi iso tok tamake karo swijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo cunduk manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan tegese kekuatane ora sak timbang sak bobot karo cunduk manik. Cundho Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katenteman karang kadempel. Jiwa kasatrianku rak junjung dhuwur. Aku yen muni iya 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 yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan karang kadempel, aja kok mati, dadi bledhug tak lakoni, Mbak. Kulo nek pancen simbah mentulo karo aku, paten ana, nyok. Aku rapopo lahir batin ikhlas aku urip ora li tuku ora li njaluk ora li utang ning sak derma urip paling karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundho Manik aku rapopo malah bungah dene patine Antasena dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani simbah Durna wis kek tamakno gage ning pomo dipomo eling dieling nek nganti aku mati monggo iku kek sing padha mirsani kawula sakarang kadempel do weruh kabeh ponokawan do ngerti kabeh aku mati ana sing mlayu ning Jodipati radul karo bapak nek Antasena dipateni harus simbah Durna perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak iki nek ngerti anake dipulosoro karo wong mesti ora trimo mergo salukaning para sepuh nek arep netangi kampur kaning wong lanang ki siji bedangen bojone loro bebedanen anake kuwi wong lanang mesti muntap monggo aku tok bebedo aku tok pateni bapak mesti muntap bapak muntap nesu golek sampeyan wis ora percaya karo sampeyan wis ora percaya karo Begawan Durna kabeh ngelmune balekke kowe werku Durna karo Durna mungsuh nyo paten ana aku paten ana sisan wis gawes salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone loro bebedanan anake aku wis nglakoni kuwi aku SMS bojone Petro konangan aku doyak nganggo linggis karo Petro ya kaya ngono dadak diomongke nang kene lho jenggulmu ki ora wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora crito, Bagong mau wis crito karo kowe bab perkara ampuh, urane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning karang kadempel. Oh,
Koden Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Titi Yoni Kondo Yoni Ongok Trisunya Purnomo Sasi Kilar Kilar Om kula ngaturaken panganuwun ngeten. Ah dene Ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbuh karo kesaguhanku kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumandha ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njogo katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kula wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung-priyagung mongko nika mesti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhak? Mula kula nyuwun nggo pertikele Ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak nang ndi-ndi, lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan oning negara Ngamarta. Tak ngaturi rawing Siwa Darma Kusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, wingu nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den, ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budhal marang Guru Ngamarta. Siwa Semar aku tak budhal marang Ndarawati. Ujube tan prabida kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-apa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo wis aja kuwatir aku sing nanggung. Nggih matur nuwun. Aku tak budhal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Wu Baladewa Siwanaya Antaka. Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih Ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Yo nek ana apa ora tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan garing ben melu aku. Waduh. Nala gareng melu wa nggih ngestaken dawuh. Betruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat drone bumi iki, Tru. Wis genah ra ana bakul. Drone bumi kok ana ana bakul wis arep dodolan mayit apa piye ora mal. Ngele iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara romba. Padha nglakoni kewajibane. Mengko nek ispurna kewajibane terus dereke ndaramu, ngestake dawuh, ngestake dawuh, ngestake dawuh, Bapak. Yo rek melu aku. Ayo Petruk melu aku. Ayo Bagu melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susun to lho. Yo arep guru-guru sik. Nggih, yes. Neng ngono goro-goro ning aja suwe-suwe engko ndak kok tak tinggal ado. Nggih, mboten mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh. Mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, mantinggali 500. Aku ya iku tenan bocah jan. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean lek liwat bumi. Yo. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Yo. 200 lah. Yo wis. Saya medun tetep okeh. Lah iya. 200. Wis yo kek aku tak mangkat, Siwa Semar aku tak mangkat.
Siwodaya Antaka aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawaken para-para ingkang kula kajengaken rawuh ing kanjeng kanjeng. Suka lilaning penggalih paring pangapunten mbok bilih wonten sisip sembir pangucap utawi solah bawa ingkang kirang trep ing manah lan pandulu anggen kula ngaturaken pambyawara saking purwa ingga purna kula nyuwun diagunging samudra pangasami ingkang tanpa pepindhan awit saking jubluk sarta winatesing panjangka kula nuwun nuwun kula nuwun. Lan salajengipun menika wonten satunggalipun putra-putri Mbak Nina Kiyo. Menika satunggalipun putri disabilitas ingkang sampun ngefan sanget kalian Ki Suseno Nugroho lan ing kalodhangan menika arsa maringi utawi ngaturaken cindramata saking hasil karyanipun Mbak Nina Kiyo. Ki Seno Nugroho semoga kula aturi.
Lan ing petiteng ngadicara punika minangka pratandha kawiwitan pagelaran Ringgit Para Sedulur Atas dening dalang kondang kaloka ing jagating medsos Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Lan ing dalu menika badhe mbabar cariyos Wahyu katentreman. Sumangga Bapak Rektor maringi katuran maringi gunungan saking dumateng Ki Seno Nugroho. Para tamu sedaya ingkang rawuh dalu punika sumangga amirsani pagelaran Ringgit Para punika kanthi kamardikaning manah. Sugeng amirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
marikoten prayitno sumuriris eko balik Titiyoni kondoyoni ing Sonyo Purnomo Sasi Om Ling Sesanti Nir kemarin ngerat pramudito sinapingkah ningan ulonar buko wiwaraning kondo ginubit langaning budaya luhur merita diho tepo palupi marsudi teteping darmai ngereh kautaman burakaning kondo linarik runtuting boso dungeng kuno ngemusu roso yanina raso yokaraos mulat sariro hang roso kani uruhing diri roso rumongsung rumang sandi lir jalmo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carita lebeje wis gemlar jroning pagliran ya Gusti Jatina mriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darumyang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangidri bawana purwa tekeng duksina gilir kumanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jalpating kermia dadu padanging kutu-kutu walang atogo buruan ponom yang brontoyo dadu beranaan tanpa wicalan padang terawangan senari sangge pangrawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sangge pangarko katur semua belak kanan kiri ngabang ismu jenar kapar bawah nari sanggih bang basonto tanam tuh katur nicu royo royo hamangku gunung inggang biru moyo moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasir yang praban cono lenggat lenggut nganti koyo gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kaulo dasi dinerar sanggup poyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiri ngerojo kayane samanehono pirembagan somor wangi sangi bangar koso yu dangu soya inggil katos nari jagat bos katon melok dunengin kebat papat lor kidul witan kulon sunari jagat kangsa merebut biodo rebut tejo rebut kekuung parantiri datan ono nyemadani kekuunging padukuhan ing karang kadempel ya ing klampe sireng penopo minas dan karang kadempel tuhing meriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kesimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo raharjaning praja wit saking wulu wetuning bumi ingkang sak kalangkung kathah pramila minas dan klampe sireng awit telenging padukuhan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng nadaning padukan wonten wisma dapur limasan ing wis keladuk sepuh gebya gedhe linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingalku malebet sang diwarna abrit pethak gendera pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau
ingkang dedepok madaning Karang Kadempel menika to warnane pamonging para Pandhawa panakawaning Madukara ing ngawasta Kyalurah Semar Badranaya ya sang Bujogati ya sang Nayantaka ya sang Jurudyah Punta Prasanta ya wong Buga Sampir ya sang Ismaya Bersajono teng lenggah madaning Padepokan Sinebo sanggaring para kawula sabaduan Karang Kadempel dadasakal kula mangke katingal kejo tinggali Kyalurah Semar Badranaya Dupi mulat rawipun sangya para putra Pandhawa kapandhegan Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Antarja miwah Raden Abimanyu oh sawetara lenggah madaning Padepokan Karang Kadempel Dados sigra murwani pangandikan Kyalurah Semar Badranaya kemangun wijining pangandika Kyalurah Semar ing dereng kababaring lisan
tenon ning pase wakan bosono maneka warna peteng udana miyang panjra sarwa rukma Manik Nara Nara Wata Prabanyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit om wimbo kekanda mre tiubing maruto maruto mando saparan mangambar umas om Kekeku gak sak dulito mel mel. Ora
nyono babar pisan nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon iki kerawan para lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena, kula ngaturaken bekti kula ngatur ngenten Kakek Semar tak tumpo tiba sepodo-podo dosopo yang bakal tak sandang yang aku nganti wani nompo sembahing Kakek ni Semar ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendaraning Kakek ni Semar mulo sembahing Kakek ni Semar tak tumpo ning tiba sepodo-podo mongko sok baline wae aku ngatur ke sungkem ku katur ngersaning Kakek ni Semar niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gusik, jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa, sampeyan ngaturke sungkem. Monggo kula niki ming drajating batur. Kula niki ming drajating panakawan. Sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakene Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeming putu karo wong tuwa. Kuwi ora ana walang sangre. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Ah, nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatutkaca wilujeng den. Yo. Siwa Semar. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa tiba padha-padha aku ngaturke salam taklimku katur ngersaning Siwanaya Antaka. Nggih, kula tampi, Ndara. Gus, Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngerandu Gumbolo, Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan. Wilujeng Ndara. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kala. Siwa Siwanaya Antaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami Ndara. Sami dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah. Wonten ing pendhapi padukuh ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kuwi aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten. Ya ring tak tampa. Tiba sepadha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatutkaca bekti kula Den. Yo Nala Gareng tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nala Gareng tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya Nala Gareng tak tampa tiba sepadha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca bekti kula kunjuk nggih Den. Ya terus tak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Ya panakawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana panakawan. Kula pundi nggo jimat paribih. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong genti kowe Gong. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Ya Gong tak tampa. Ya Bagong tak tampa. Ya panakawan Bagong tak tampa. Ya panakawan Bagong tak tampa. Pangestu sampeyan sampun kula tampi. Lho, aku urung menehi kok. Alah ora urung ya ngonoe kok. Nuwun sewu.
kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni. Ning lha kok jebul. Sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala, ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane ngatiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi, jumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwa Kanca Kakang Turjo lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi. Nadyanto dikaya ngapa Antasena Kakang Garwa Kanca Kakang Turjo Abimanyu kuwi tautate nampa pangudaning kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuhe kakekne Semar, aku ora bakal selak lan sak mengko aku wis wani ning Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng ngapa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barono marang Antasena? Aku tak ngangelake jangga nelingke Karna mastuti sabda tama pengendikaning kakekne Badranaya. Ya, Kakang Siwa Semar. Mula tak turi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paringa dawuh. Aku nedya midhangetake ingkang tetela Siwa Semar Badranaya. Semono go aku. Siwa Semar mura kage paring dawuh. Purwa madya usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilengake karnane Anturja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwa Nayantaka. Hendrah ingkang puswitorum. Kasiliring samirana mri om sekar kato Gandanya maweh laras renaning driya pisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nang rawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Rajamala bebantal buta sarimbak
wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono? Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh Kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lha ing atase namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong karititae niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal diuncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyonge marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu gayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kuwi kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Mongko tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus wakon kasembatan sing digayuh niku kula sing semelang. Mongko Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan karang kadempel jumbo kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to? Nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Anturja lan adiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Anturja adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar ndangu lawan penemune Antasena, aku matuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning karang kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedhake kinaryo lantaran tumedhak ing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho den iki mboten enten apa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Yo. Ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsane yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan kowe bakal labuh lawan Siwa Semar? Kejaba amung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning karang kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semunuga ora bakal wegah wo. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming karang kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payo-payo ingkang bakal katempu ing samirana ngiri gudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lur Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndaraku ning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu.
kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana ning sing giri godho, nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan, kowe piye? Hm? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget e, Pak. Hm? Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel iki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Tak kira wis cukup, aku tak ora sa melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku kuwi anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur-syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung Sendika, Pak. Waton wis mateng. Loh. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye ta, Truk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Loh. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayuh wahyu sing apik-apik. Nek sing ngono mesti penggayuhane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, ambeke saiki